wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soromo Nyong Hae Hae Hukta. Jumat kali ini ya guys, aku mau menjual tembaga. Ya, yes, tembaga ini ayah. Loh, ya, masih tembaga ini Piro. Menjadi berkah, huri. Yo, jenenge apa? Jenenge bidangan. Ima. Ku jenenge apa sing digawa aja? Kowe iki somong ora nyo jane. Ya, aku iki ando. Sini lampu sini. EP. Yen iki nang ngarep. Nyumbang kowe yen iki. Ayo, ayo guys. Iki bakalan berangkat terus. Mama. Bos rosok. Bojone Pak Nar pemirsa. Ndang ngomong nyo. Kok kok mah. Ojo mbok ngono. 9 kilo. 9 kilo. Wis dono. Gak kuat ya anakmu. CB. Wis genti kuwi. Tembaga. Tembaga pira mas sak kilo mah? Mama. Sak kilo berapa? 55. Mbok dono ae. Dono duwike. 9 kilo mah. Alah, sidik men. Rong kilo kurang, bos. Kowe iki niat tadol apa ora tak pe aku lho duwe. Aku ah. Sing gendong kok. Tak pe aku yo guys. Yo, iki wae. Oke, guys. Dan. Kuwi iki guys, ceklane kalkulator ambekan pulpen. Yo. Ndek iki pulang jam piro, Mah? Jam magrib jam 6. Banget. Sing papa iki. Mama nang ndi, Kang? Nambakno Pak Nar. Wes, kok dilanjut neh yo. Oke, let's go. Pembayaran, guys. Entek dhuwit pira, Ma? 137. Oke. Nek tak bae mandi, Ma. Wes yo. Kita pulang dulu. Oke. Iki sebene 9 kilo. Kamu ngono tok ta ya, wah. Ndak piye le yo, Mbah ya. Ya, kipa-kipa. Ayo, mantuk. Terima kasih. Ma, terima kasih ya. Ya, oke. Ayo, Bah, mantuk, Bah. Ya, mantuk, mangan. Monggo. Mantek. Ayo, ndang kita mengecat mergawe. Mergawe, bro. Ayo, bro, mergawe. Kan mergawe, ya, itu ya, Mbak. Kan mergawe, ya. Lah, Mbak. Omai Dewi, Mbak. Omai Dewi. Pemirsa klo, pemirsa yo. Pemirsa aku disunani mamah klo yo. Belani pemirsa, pokoknya sunani kenen. Napa Mbah? Sing dhek sore gak rohi Mbah. Mboten. Bosku iki, mamah iki. Mamahku iki. Oke, makasih. Oh, aku lewat Pino Rohmah lewat tetan omah kena jadi gitu. Iya. Terus kita lanjut sampai tekan rumah. Oke, let's. Oke, guys, kene ngarep omahe Mas Dias, mau tetek dene kuncinan kalau guys yo tak duduhno. Kuncinan. Oh, cuman. Wong e nang makome Mbah Rum. Makom. Wis, tak dhuwit pira yo? Monyo 20. Duwe 20. Ora, ngene. Ngene au. Ngene lho. Duduh napa tulisane lho dhuwite. Tulisane pira? Tulisane iki. Wis. CB-ne 9 kilo. Regane 3000. 3000 ping 9. 17.
17 ya. Terus nek sing tembogone sekilo 55. Oh iki nyai. Ben cedake wuyu ya seri. Ben adili 10.000. Nah, kowe ya 10.000. Ah 10.000. Cah kecil enggak boleh. Bayar bayar lukis yo. Udah, tiga dulu kanu yo dihapus kancane. Mari guys. Yo ngene ae lah, ngene lho nek tak tuno. Sing sebene sing tembogone mang sekilo 55 kuwi entuk 2 kilo tok. Ayah anu ya yo akeh ndek kae yo. Berarti nek 55 ngene yo. Ya 10.000. Ndek kae nganu guys. 4 kilo ji ya. Wis 4 kilo ya. Ya yo akeh. Sudah ping 440 ngantek mamah ngene. Ya Allah mah, duweku mbok kuras kabeh jeri ngono dhek dikuras kabeh jeri guys. Berarti ngene yo. Kan ndek mang kan kena aku 10 lah ya wis dintumune 10. Ini berarti aku 50. Ora kes ora aku bujet pemirsa malah aja sing kerja sapa. Ya, gue tuku apanya? Apa gue tuku apa engko? Aku orang tua. Gue kamu tuku pot. Tuku apa? Iya pot. Tuku pot. Pe tigo tuku semen, tigo tuku semen turane tigo tuku pot. Semene? Semene gue apa? Semene. Semene. Semene sak-sak 57 ya. Berarti rongsak piro? 114 turane pot. Wis. Entek lah. Entek wis. Ora aja sepleng. Ora ndum-nduman. Yo, semene sitok sih. Sengko nek kurang sitok sih ngono le cara di. Ya kok nek nggo tuku pot sik 10.000 nggo tuku. Oh iya, siap. Kes ya. Gue tuh apa? Gak apa-apa. Orang rahasianan, mungkin rahasianan pemirsa dulu. Di nane kan kayak dua ayah kon tuku pancing gak gelem pure. Les pure, guys. Kenapa sotengnya kok di rumah orang uangnya tutupan gak apa-apa guys, gak apa-apa. Beda diri kan ini baik kok. Kan beda suasana nih ngono ya. Sekali lagi. Kita yang nonton yang korang pengen. Jadi uangnya rumah ya wes berubah guys. Enak sokoni. Enak enak amin. Enak terasi. Sik kae gek enek. Terase digo masak, guys. Teras kok masak rene teras bobong terane. Teras rene dapur. Teras sing ngene iki yo. Heeh, jenenge teras iki mbok kira apa? Iki anu emper nang desa sing emperan iki. Omah jero yo wis dipindah. Nek kota yo teras. Ya. Kamar mandine yo wis digawe. Heeh. Larung wong iki parani. Wis saru ya wajar ngono. Tapi ning kene suasanane benak guys lho. Mulane Mbah Rus iki nikmat. Oga ngono. Nek mati awan-awan ya wis pokoke nek njenguk ning kene iki karo tuku. Nikmat Bu karo turu. Oh, munyo karo ngancani. Adem kata emai. Adem ya. Nggih. Kayak kita emang mulai. Apa di montore? Kuwi montore ponakane. Elektris, elektris gendo. Iya. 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 Oh, iya. Heeh. Entah yang kecek ini pirang dino ya? Satu hari, dua malam. Dua hari, satu malam. Kebalik berarti ya ngomongan ini. Oh iya, rasanya sehari selesai. Mari keadaannya itu ada kepentingan lain. Ya ini ternyata hujan guys. Sore-sore ini hujan. Walah, cantik hujan. Jadi ini ya Rehan. Terus ini mang. Kalau Rehan. Jadi ini di terus nanti mana? Tapi ya langsung buku tuku pot. Eh? Iya. Dilanjut no? Gue tambahan. Hmm? Kau wes teko lu yo. Tak kira no lu. Dari Jakarta. Kondimen. Oh nilai ibu mo? Iya. Oh nilai ibu guys, cemah cemah. Cemah. Mak gak cemah nih kue? Pada aku. Contoh lu yo yang ngono. Pas tate gitu. Masuk. Cakup gak masuk guys dulu. Tunggu aja. Aturan ya. Gak masuk. Terus mangan turun memang. Wes urung. Ndak mangan. Mangan yang kupi. Mangan iku lho ya. Isin isin pemirsa lho. Nili Mbah Rum. Lah kayak gak ngomong anu wes sapu wes. Ndak ana kelo sapu blas. Ndak. Masa enak nek ngono. Eh. Akeh. Dua kimang pas jujuk. Pas jujuk anu kurung pawon. Gampang. Gampang. Duh. Gampang wong iki. Walah, rasane tak akeh, Mang. 137. Ndik kae malah tok ngono 400. Dhisik. Panen ge berarti ya. Saiki gak panen, Mbah. Dhisik tau. Sebene tok 4 kilo.
sak kilo swidak, lagi mang sak kilo 55 medu. Hmm. Ya, harus dek kita. Berarti agak kayak gitu. Ya kan. Ya kan. Penak yo lek yo, adem yo. Mulane kowe angger nganu jenguk ning jopo pak-pak-pak-pak kae turu, pak-pak-pak-pak. Turu lan masuk mo. Ki dikei anu kloso. Iya. Lah lek kene wong digawe pitik telu. Ndak lek. Oh, pitike kamu nakal yo. Iwe, kamu nakal. Sido ora kowe tuku pot. Kulo wong nek lek tau. Upok bile. Kereta ni sok. Wi. Gini bah, gini bah, nuker bah mur. Berapa? Berapa pun. Aku apa tinggal apa kok? Ya wes ayo lanjut tuku. Pak. Oke, kita berangkat. Let's go. Let's go, men. Kau iki wonge ape dilanjut tuku pot tapi ora usah tak syuting, guys. Jadi duwe entuke adol tembaga ambek sebe iki mau rene toh, Dik. Malah dolanan nang kolam he. Nganuan pedinge tuku semen nambekan pot. Ki lho ape nandur kene an, guys. Ki kembang apa kae jenenge, guys? Sing anu ya ayah rokan nek aku ora nek aku. Kaen iya. Kaen apa ne? Kembang oh. Wes guys, kembang keseruane yo adol. Wes kesuruan hari ini adol tembogo kanggo tuku. Kanggo tuku semen nambekan pot. Dan rekomendasi subscribe Jalali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan kuaja sekiben aku sebejaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae ya. Dadah pemirsa.